posling serius aku. Oke. Kok regah-regah le mlaku. Kujengi. Apa ta sik tak kujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Ora nek mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki Pak. Kek golek, kek golek. Lah niki ajeng kula padus iki. Aja iki wis kabeh. Nggih, mang dipilih ke. Eh? Dipilih ke sik. Lah kuwi apa kuwi? Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sak sik penting enten. Waduh lah kok. Sak-sake. Gunung kalih Mbak Agnes. Wah Mbak Agnes, waduh ini kok kepiye ini. Lah ora kepiye-kepiye. Ku ya ngene munggah panggung ini Pak. Ya medun wae Pak piye. Enak ngisor kana le bawah. Kok nek lemes ra penak to ya Mas. Heeh. Ya. Lah nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki ter. Kuning. Mana nih nyolot. Ya tak legeng. Kuning. Eman-eman lho Mas Dalang. Heeh. Ngasih. Ora wis nek gogrok oleh. Nek ngasih apa ro? Apa? Kuwi le ngelem nganggo lem Aibon kok. Santai wae. Mehrahino semopang iwangaruno katinetraning muko rapo sabdaning kubiyo reng kanekara sagata tongan engko ler wuwu sing bene panca toking ayam wono merak manguhing pagakan thank you.
saya telu ras apyara sorot lintang kang kumadhap tete sono madya ratri lumreng kandhaning puspita ning putyaniro karang yaning putyaniro sang Dricawara ambrengan jroning ratri dening wonten ingkang ngacarita amung sang Hyang Pratangga Batin jedhul saking Brang Wetan kalingan mega sarta gunung-gunung panandhi kang bisa merbawani jagat roh dewi tatas sing kamantan diwasanena mau kawus susa panjine wis ngancik goro-goro
Matur nuwun. Sembah nuwun awet sedaya ingkang sampun dipun jawisaken. Ning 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 nong nong nong. Wes pelak ya ayak etok terus pelayon terus guru-guru ini yang selendro ae kala mong. Kuwi jenenge grambyangan krasa nguyuh. Ngono kae. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagya awet sampun dipun adani nggih menika pahargyan supit. Ngecake hasil supit. Iki menika tasakuran pernikahan njenipun Kang Mas Bagus Nugroho kalian Mbak Ana nggih nderek mangayu bagya lan nderek jurung pamuji. Mugi-mugi anggenipun sampun kelampanan anggenipun mangun bebrayan ambun silane ngakrami. Sageta langgeng tekan selawasing gesang tekan sak puputing yuswa lan sak puputing jaman. Amin. Mugi enggal-enggal dipun paringi putra ingkang nastan iki menika diparingi golek kencana sing iso tata jalma. Wekasan simbah kakung lan putri iso momong wayah. Nggih, matur simbah nuwun. Matur nuwun sedaya pun pinanggih kanthi sae. Mugi menika kantun seneng-seneng, kantun mana suka suka lilaning penggalih. Punten dalem sewu, basane tak campur-campur. Ora purus. Pokoke nek wis ngene iki enenge ming seneng karo seneng disusul kanca-kanca ya ning atase. Sedulur-dulur kula Semarang kula wau nggih nyusul mriki matur sembah nuwun. Kino sang kedep kase. Iki arep apa? Sing bojo kino sang kedep tos maku. Arep kudangan apa kedep tos mak? Kedep tos maku nyawang selendang biru. Apa? Wis teko rene. Wis. Kok rada telat, macet truk ning Boyolali. Boyo. Sari aku mau dadak turu e. Sirku ki ngenteni mentrok ki ming sak setengah jam 15 menit ngono ki ngeler dilit. Ya. Malah tekan jam 2 aku agak biar wah geragapan truk. Ya ora apa-apa. Karang sing seneng wong lakoni gawean ki yo kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Ya. Pengawan ya aku wis nyimak streaming wayangan awan iki mau. Ya wah. Dalange nganggo kacamata riben. Bos ora iso anu ya ring. Mbah. Biasane nek ngono ki kek sare. Iya. Mayang karo turu. Tanggaku komen sing mayang awan sapa Mas Yusuf mbok kon semangat. Oh mboten niku. Cen napa pakelirane cacane yojo angleh ngoten niku. Mbah sang tak delok, wah kacamata nan ki berarti le angleh ki mergo ngantuk wong ki aku. Ya ora apa-apa wong iki nglakoni dhewe-dhewe. Iya. Kae mung suwe bebuyutan kimpul ya wis teko. Matur nuwun. Sopo? Kae Ndara Juang. Iya. Oh ya. Mas Juang, Mas Juang. Iya. Iki diteruske sapa, Truk? Men yo diterus karo. Oh ya, heeh. Adikku wedok sapa Mega Mega Prastiwi mengawan wis sak awan nyinden ya kudungan terus ya karang yo panas kok panas ya sing usul nek kon kudungan sapa kuwi Mbak Yuku Saras oh. Mergo pengalaman nalikane ana kali Salak wingi do kepanasan ya ana ning kali Salak wingi Saras ora mangkat ki
Weh, ya berarti liane Sarah sing request. Weh, ya. Ya ora apa-apa iso seling surup. Krunguku ngono. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ayo Mega. Anjing klaki. Anjing lali. Oh ya. Anjing lali. Ka, Mega. Non. Suaramu saiki kaya nyelot cilik-nyelot cilik kok kayak ilang. Niki iki nembe watuk niki lho, Mas. Ora dasarane suaramu ki suara-suara bocah cilik ngono kae lho. Nulang kencan cah cilik. Ora ngono ta? Iya, tapi ya. Yo ra piye-piye aku yo mung takon ngono kok. Janji jameng aku ki melang-melang nek suaramu kaya suarane cah cilik. Lah pripun? Engko kimpul seneng. Lah kok mau kimpul seneng sik cilik-cilik. Kae. Tahu cerita karo aku jane arep dadi guru TK. Dur piye? Yo ngincer bocah-bocah cilik kuwi. Iya. Cilik. Napa? Selendang biru. Selendang biru dari mendem among ngelaki ngenaki ora ngelaki nek ngelaki ora gelem dicen. Iya Mas. Hati hati weh aku ki lali nek bintang tamu nih weh weh ki kepiye. Yang kau diteke ya. Nora tekan batin setiamu. Ayo jo. Selendang pisan wae kayak langsung di gerobak. Di sebok kayak gerobak. Tatap ana janjimu selendang biru. Bagus. Apa? Wah, aku tak. Wo Mbak Agnes iya. Tekan gara-gara iya, tekan GR-GR iya. Si iki wis iki aja kimpul sing tak kon nyepoti ya sapa iki tak kon nyepoti metaraman wae iya nek kimpul ndak kekeran meneh ya ora apa-apa ora apa-apa sak karepmu iki metaraman Mas iki ana kentrongane. Enjang. Oh iya, beli jeng enjang, Mbak. Ante, Mbak. Aduh. Bola Bali kok. Mirip, Mbak. Yang terbayang di sini tuh Mak Anteng apa? Ora. Yalah, kok sik nesu lho. Le kebayang susah mirip. Sono kuwi. Ora ya nek kuwi wis kulino. Eneng cewek neng dalan ngono. Kae Mas cewek bajulen ya tak bajul. Ya kono aku ya kurang nyentikani dawuh. Wis bajul ngono kuwi ya sido ngeplaki gundulku. Ayo, tak sawang ket mau kok kayaknya tambah glowing ya. Apa nih? Iki glowing teh keringetan kileng-kileng raine ireng ya kayak yang ini kayak. Aja karena basuhan air wudhu lo. Eh? Biasane kalau ngon pakai Instagram. Ayo gitu. Aku ki angger ngalem mau ngedok. Aku ayo. Glowing bukan karena skincare. Karena air wudhu ngono hilang ayu nih langsung. Ge, tasih sowan meniko. Ge. Wonten ngriki. Nggih. Masih semangat to? Mbok sik semangat ngono lho kok ketoke ket mau kok ngono to? Kurang semangat apa to? Ya ora iki mergane aku iki sedina urung turu, Mbak. Lah neng di dolan neng di. Aku arep turu neng omah iki ora iso blas merem ngeler ngono ki ora iso. Tek none kepiye? Wis kepikiran wong sing ngene ngebis. Lah ngapa ndak dicedhaki ngono apa piye? Heeh,
Kimpul Indrawasih. Oh, bola bali kimpul. Sesone ora tak sewake ambulan dhewe. Bahaya. Yo aja. Nunggu apik-apik kok yo. Disalip. Nggih. Patake jadah kelut. Madok kelut lho. Iki ana pamundutan, Mbak. Nggih, wau teng slorok. Nggih, saking saking dene. Ucapan untuk sedulur Candi Rejo di mana saja pemersatu bangsa lewat budaya wayang. Tersembah nuwun, nyuwun rungkat. Kalian caping gunung, nggih. Rungkate ra nggawa rejen kula. Ting kok diganti liya lah iki ana wisa tresna iki padha wae rungkat artine iki kok di apa meleh ha iki enten meleh sugeng dalu Mas Danjing sugeng dalu nyuwun sinompari jodho ingkang nyekar Mbak Agnes nggih nah oke terus bangun saking pinten 150 saking Pak Joko RS Paru Dokter Aryo Wirawan salah tiga, wonje Pak Aryo Wirawan. Ki sisan wae tak dilno. Iki sing 50 ongkos kirim ya, Mbak. Kok nganggo ongkos kirim barang iki ngopo? Lho, ongkos maca iki lho, Mbak. Olah maca wae nganggo ongkos. Ya ora apa-apa. Nyatane pembaca kae iso terkenal iso entuk duit mergo maca. Iya. Nggih, iki sing 100 jenengan kek. Oh, nggih. Apa sinom? Nggo aku tenan to? Tenan ana. Ora dienggo kas. Hah? Kas desa. Wah, kas desa. Monggo. Ya boleh, boleh. Ayo, Simon. Apa? Sinom. Saking sinten niku, Wah? Bapak sinten? Saking dene, saking Pak Joko. Saking Pak Joko, nggih. Enggak. Nenon kula Sinem Parisonto, Rijodo. Halo, Sinom. Pelak 6 bae. Oh, pelak. Yes, that's right. Yeah, hey you. Ben seger ngono lho suasananya. Dadi le seger ki ya men melu ngrungokke barang, ora mung nyawange tok sing seger. Ben mak piar. Kaya mimik kopi. Sek panis kae. Aku mau ngombe kopi panis malah ilatku gebras gebras. Damoni sik. Ya, mangga Mbak Agnes. Ganes, Ganes apa toh? Agnes kok. Woi jo. Beda meneh, kok beda uang meneh. Wih, Mbak Gondes. Semaritan. Gak. Bye.
klasik iki ya penak to. Klasik iki ya asik. Iya, ora gur tak tuntak. Ora mung ngublek utak. Kepati hama katur ibu kula Bu Hamidah ingkang wonten Kebumen mbok menawi tasih wungon. Pun nggih, tasih. Nggih. Simon, apa sinom? Sinom, sinom. Kimbol ki wis kepedean. Apa? Wis ngerut sikil sebelum orang nganggo siku. Cing. Apa gelak pengen nganu apa ya? Ngeplai. Heeh. Kepengen nganet. Ya, matur nuwun Mbak Agnes. Nggih, sami-sami. Niki wau enten pamundutan apa ya mongke? Apa dieling-eling ya sik. Jenang gula. Heeh, jenang gula ya. Nggih. Yeah. Men dipinangkani karo Dik Mega. Iki kan mau limbukan wis padha jumeneng kabeh. Heeh. Jenang gula iki mau pamundutan saka sedulur sing wis mlebu request-e mrene. Heeh. Ayo Dik Mega ngadeg sepati metaraman me Mas. Aku saiki nggo kentongan. Oh iya. Nggih, saderengipun ngaturaken lajeng enjang Mbak Agnes. Nggih, santai. Bertemu lagi. Iya. Kepala sama kepala. Ngopo iki kok ngono kuwi? Lho, kono yo ngeceh aku yo tak ece genti. Karep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Mangga dipun pinangkani. Dipamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga Dik. Dik iye. Aja. Kekarani wangakrami. Tutup. Rupa
titir. Lupa pisan kena pisan. Pak parti kucing wis karek sahabat. Kimbol gitu. Hei, bol. Yen angel. Anu ga. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usap ning sirah. Terus napa? Nek angel kok. Angel ka. Tin krim tan kena tan kena tinumbas arta mangga dik. Iye, anu di Mega di anu jenang gula. Ora sanggup, saipong ora sasragen ke. Langgam. Penaan kimpel ora nyambet gawe. Ya pen dasar tak ujo takon mangan gaji buta. Ngono. Penak anu. Arek pergi ya aku. Ya ora sah. Kone ngomah wae. Langgam ping pindho, langgam ping pindho. Ya. Jenengku.
timple. Ngapa noleh? Ya noleh tak ora apa-apa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Ora apa-apa, Mas. Ora jawaban ngapa noleh? Pengen iroh aku ya? Iyalah. Yang kok meneh? Turun aja dek. Opae kapan-kapan ya, insya Allah nek. Aku wis yo untuk duit. Iki mono pamundutan ureng. Apa wis tresno? Sekarang apa? Sindene gendro. Kaya nyamper kok. Jura popo jenenge panyuwunan. Wah ya. Dipinangane tro. Ya. Bar iki capeng gunung, bar capeng gunung. Lesung jumenglung. Wah ya. Wis di jadwalke. Ya jadwalke. Mulane kuwi heeh. Sapa terus sing arep minangkani wisa tresna? Dawuh saka Sinden Gendro. Sapa ta kuwi iki jane? Mbak Via. Wo Mbak Via Patro ya. Iki sing kon nganu Mbak Niken. Ora ngono ya. Iki dadi muter ya, Tru. Iya, malahane. Iya. Mau-mau wis dong jumeneng kabeh. Iya. Saiki ganti saka kidul ngalor, saka kidul ngalor ya. Pokoke ngono kuwi terus. Ya. Engko bagiane sing caping gunung men Bulia karo Mas Pinto. Oh ya. Takon jula-juli pokoke ya. Kudu jula wis tak cepaki tambahan angsuran. Ya adine wae. Oh adine wae iki sing arep ijab ya. Sing arep dadi mantan ya Mas Indra kena semangat ning diomongi sik wong omah kon nesu nesu jejel lambe munggung ora ayo mbak ini kan disepati Mas duduk berdiri kakak. Lempar dari enggak tahu deh. Gak aku cepet rapi enak. Jadi sampean senengnya sing suwe ngono. Yo. Ayo arep ngejak sapa? Sinten? Yoga. Manut. Ayo sampean milih wong pi hidup ki pilihan kok ya. Apa ya? Mas Alvan kae rung tau ngadeg kae. Yo, ayo, Nobita, ayo. Nobita. Ayo sama si suka. Halo, lho, iki sing tok gemari iki lho. Ayo Nobita. Sunio. Jayen. Sunio kae, Sunio wong ngono. Ayo Kakak. Sepati Mas Kimpul, sepati. Ayo sepati. Rokok isa lagi. Ayo. Lah, Bang. Nyekel mik, anu nyekel mik kok kleru ngene muni nyekel mik. Sing dicekel liyane. Selamat pagi. Yeah, pagi. Weh. Tak deloki wong iki kereng tak kira suarane iya pagi. Jebule kok iya pagi. Kaya kasir Alfamart. Kecil ya suaranya. Kecil. Langsung, Bang. Oh, kudu bawa kok. Bawane bawa dulu Pangkur Semarangan.
bawane apa ngono to sing pelok. Bawa TikTok. Aja cing, bawane. Pelok 6, Mas. Pelok 6. Nama abang. Su, iki wis pelok 6 lho. Sumara ping sarya. Bawane anu dandang gula wae wis anune wae. Rembulane. Wah, jan. Dasare, dasare. Heeh. Sumunar dari dasare Mas Alpan ki suarane landung, terus napase landung, landung. Dawa, dawa. Oh, dhece juang. Ora kae hardcore kae ngono kae. Didamreki no gandrung. Ora usah wedi sing karo sik nang omah. Heeh. Heeh. Streaming. Heeh. Mor dong ngene tak jabuti kabel TV omah. Lintang lintang paitawang. Sampai yang ganti no? Aku yo ganti-ganti benda kesel ya. Ah ya. Wi kesel ora mergo le genten-gentenan, le pindah posisi tempat. Iya. Ora deng. Ora ngono. Syukur. Syukur. Konangan ngombe kok. Sampean berpadu. Mboten. Ngomong wis tak omongi, Mbak. Piye? Wong aku nek misale gandeng penyanyi ngene iki. Heeh. Kepiye gandeng penyanyi kepiye? Gandeng penyanyi piye? Gandeng penyanyi. Ya piye ya. Ora kok sing diarah ora kono. Sing jarah kok du tangan. Apa? Ini ki mong. Wanci ratri wos larut soro angin sumribet Mbak Gino Banyu Mas meribet dalang idola Kimbol diam dulu ya. Kau nek neng kamar mandi tak kaya waktu ndak gelo sak puasmu. Kau neng kamar mandi toh. Ayo mandi dakel dewe rungok ke dewe keguyu dewe ngono kok. Sayang gegeret mana engkang nandang uyo. Komorate karo kumkuman anduk. Klumbru. Lek basah. Na na na. Ketapan loro asmoro.
Aduh kusuma wilangen. Nananana. Gerak parpatu. Nananana dhuwur wae. Wilangan songolan kale. Ya. Mugi welas mreng. Deng. Sumurupeng Suryo wayang sore mendung datang lelimangan rakok yang bareng yang ikut rosoto tembang desa ku ilang. Tolongin noraku, cewek.
Iki lagu apa to reng ora? Ayo. Dimasukin ya, Mas. Sing nang omah, sing nang omah eling-eling sing nang omah. Besok lagi ya. Yeah. Besok lagi anu sing ning luwe tempatnya sing luwe mewah. Sewake sing kepiye ngono lah. Slendro Mas. Iki mau wis Mas Indra wis janji karo aku. Mas Pinto wis tau ngadeg, Mas Indra sing urung tau. Tak kon nyanyi apa capek gunung pokoknya. Ayo Mas, cepet Mas. Ayo. Semangat. Sarwa dewa rataya. Sati seswa. Arane pesona bola. Nuwun para biyarsa. Para biyarsa. Manut Mas bawa capek gunung kali Mbak Agnes. Wah Mbak Agnes. Mm-hmm. Waduh iki engko kepiye iki? Ora kepiye. Mongji. Ayo digandeng ora wani. Ora wani. Halo Mas. Halo. Pripun kabare Mas? Saya alhamdulillah. Nggih, kok tetep ngono wae to? Oh iya Mbak. Kondisi tekan saiki. Dik ding ngono Mbak ya. Apa iya? Sakarep. Kok kaku ya ngene munggah panggung ini waktu lagi. Ya medun wae piye. Nang ngisor kana le bawah. Kok nek lemes ra penak to ya Mas? Hooh. Yo. Nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki ter. Nembang Mas. Mas, ayo. Lagi iki lho ngerti. Ngerti ya aku nyanyi toh. Iya. Nyoboi bener ora. Wah, video neneng YouTube hip hop apik. Iya. Itu. Di YouTube toh saiki. Saben bengi. Karo joget tili do tantri tade, tili do tantri tade ngono kae. Ora dadi nek joget aku tenan sumpah. Ora apa-apa. Saben bengi. Nyawang nyawang ko apa kona ko nah nyalat cengklengke Mas nyalat iki nek arep nyolot semelang gogrok latu-latune urung dinggo soalé. Urung dinggo. Di e maneman. Ket biyen ki ya urung. Yen memajang mung karo. Wah, Mbah Waloyo. Danur. Saya. Puas kowe juga. Kuning Balani nyolot ya tak legeng kuning eman-eman lho Mas Dalang heeh ngasih ora wis nek gogrok oleh nek ngasih apa lo apa kuwi le ngelem nganggo lem Aibon kok santai wae.
kembali. Iki aku terus Mas Dono. Terus. Loran wong nolak kok. Kembang wae weton. Mbak ya obah ngono lho Mas. Mesti kendangi lho. Masa kurang begegek ngono ya ora penak. Kuwi le obah dibaten men cacinge nang jero weteng ku sorti. Nek wis dikendangi iki ya obah raketang sithik. Aku iki ket mau ngampet lho iki. Apa ta? Aku lali apa? Lho nek kalau ibu-ibu e rasah diampet Mas tok kewe Mas. Ayo, panci ya, dihukum Bu kula. Dihukum gantung. Apa citan? Sarwi. Ayo. Ja. Enak sih dia. Lah kena kandani yo. Ibu-ibu e gemes iku ora gelem joget. Oh, ora wangun ora gelem joget. Iki lho iki Mbak Agnes mau dianu ra dijupuk tak. Oh iya. Heeh. Ya. Apa iki? Tak kasih. Waduh, jan. Terima kasih niki Pak Dono. Iya, itu kan nggih kula nomo ngene. Gitu lho, apresiasi. Oh, terima kasih ya Mbak Agnes. Iya, oke. Nah, isi tok satu sih joget. Joget itu udah dong tante, tante. Mungkin yang mau dangdut bu. Kan mau kita dong ngenteni jogetanmu loh Mas. Tak sak nih. Nusan, neng sak neng jenglengnya kudu joget. Panas. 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 Panas udan panas aling-aling capek ekspresine ra kuat nembang apa undang-undang lo Mas aku penyanyi Mbak iki gunung kenal pot nyongko tebu oleh sing alot terus Pak munine prawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute we cepet ngono kuwi lamengku yo ayo tekek lurek tekek lorek gantian ngapa ya ora kok tekekku ora lorek soalnya polosan ya polosan tekek polos ngono ndas ireng ya nek kurbukane tok lho Pak iki heeh tekek kok sih karo mikir iki. Ancan. Tekak polos buntute dawa. Wedi bojone umpet gone tangga. Sampun na
namung makaten kula aturaken matur. Apik tenan. Parikane iki mau apik banget. Oke tenan. Garingan. Kaya Mbah Walu ya. Nyondro gamelan ya. Gamelan. Gambang. Pak Lurah. Ora dadi lho. Wis oleh 100 lho. Ora lah beda kaya nek hitungane Mbah Walu ya luwe oke. Ya sesuk. Mbah Walu ya esuk sambatan gelem lho jelas. Terus ane. Nadyan wadon. Mau sarwa soleh lan kau seru kelan aja ditiru becik aja saru-saru inu mahe banyu inilah dia, kita tampilkan potensi dari SLB. Ngerti ya? Ya ora wong apik e koyo ngono. Lah ya luar biasa to SLB. Apik to. Iya. Nyesat iku. Alah. Sagara bisa. Sagara bisa. Gunung.
Assalamualaikum. Pak, Bu menawi enten klentu-klentunipun. Nggih, mboten katrah. Ora yo. Matur nuwun Mas Indra, nggih. Oke. Biasane ya ngono apa digilir ngono apa piye, Mas? Biasane, biasane ngono kuwi sing wingi mutus arisane kon ngadeg, biasane ngono kuwi. Ah, iki mau dina iki sing mutus arisane iki Mas Indra karo Kang Nurdin. Ayo Mas Nokmat. Kae sing nyekel saron kae. Ayo sogone ora gelem. Ayo. Pun, Pak. Mat pagi Mas Nokmat. Sugeng ijing, Pak. Pakmu. Ge ayo, Pak, selak dredeg iki. Ya ngopo? Noleh-noleh sik, noleh-noleh sik. Balik kanan sik, kono-kono. Nah. Ada aku Mas Rohma di sini. Oke. Okay. Kok regah-regah le mlaku. Kujengi. Apa to sik tok kujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki, Pak. Kek golek, kek golek. Lah niki ajeng kula padhos iki. Aja iki wis kabeh ngene. Nggih, mang dipilih ku. Heh? Dipilih sik. Lah kuwi Pak kuwi. Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sake sik penting enten. Waduh lah kok. Sak-sake juta. Pun Pak Giawi, Pak. Kok ngriseni ta ana bintang tamu. Kan apa iki? Ketoprakan e. Iki mau ke gubuk kasmara ke lho. Uwes mau wajan. Uwes ta? Bobok apa piye ket mau ya ket mau gubuk kasmara. Sesi jeman si jeman urung di konekno. Ayo Mas Nokmat. Piye iso ora? Dibawani. Iso. Alergi larasan ya Pak niki. Hah? Mboten laras niki. Alergi. Gowo gamelan dhewe ora apa-apa. Heeh. Nggo tintingan dhewe ora apa-apa. Wewe tane. Gentenan nggih Pak mengke. Iya, heeh.
Sepinten Mas Ayu? Kaya pas-paso arepan. Wiwi. Wiwitan. Kurang ngerti pun, Pak. Wiwitane. Wiwitane. Wiwi, wiwi, wiwi. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Wiwi. Kurang ngerti pun. Kok mah kok Bagong lho? Wiwi. Wiwi. Wiwi, wiwi, wiwi. Wes sesomben ini rak bakal rampung iki. Wah, langsung joget, Bapak. Ora. Ora aku di bawah kok. Kok dijujuk. Aduh. Wiwi wiwitane. Lah wis ngono wae apa-apa. Biasa awalan iki, Pak. Wes sing penting dadi ngono ae. Sak karepmu. Anderek sang peke. Priya, priya. Bagus. Bagus. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Napa pindah mik ya tetep sik sitok ya tetep ngene. Heeh. Nggih sing burih. Lah pokoke ngene lho. Oleh. Lah piye to? Aku ki ngono lho. Bebas. Bebas. Lah bebas pripun, Pak? Pak sapa? Lah ya kowe marek kepiye? Dene-dene kene tak gandeng dene majo kene. Ini lho, kae lho kamerane di sana, di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Main ketok romantis. Kok nang mburi ya, Pak? Enggak salah ilang iki ya. Oh, bagi mau. Bendara. Bendara terus ka. Yung yun. Sik penting pasti bone ngono wae. Selendang sastra kuning kang saking uge suara kurang pramana nyok suara kurang pramana alah dadak dicang kok ning basis angung ro Angung rong marang bendoro Tia sulestyo pijer Incang ake alis Aduh cengkak eh Luhoni trahu Terus terus no Sesidaman Angsurane Pak, angsurane 50 buat mas. Wah, mau sampe kesakit loh. Kaya wes tambah iki. Alhamdulillah. Ya luwe. Tok sampun. Sampun nggih, Pak. Lah kok sampun nembang se. Karep kok terus wes, wuh. Yuk dintake. Sisang. Jenengan, Pak. Aku ra etok apa sik etok wek dirimu kok. Ya kok diparu, Pak. Tak jaluk-jaluk ke ngono sapa. Luwe bece paten ono. Babu sahan. Kok kayak
ra le ngabane Mbak Agnes kaya ngejak omongan wong bisu kan. Lah piye ben jelas ngono lho. Nganggo bahasa isyarat. Lah yo kan kok nek ra mudeng kene yo kan aku nganggo isyarat. Ngladeni iso laku yo ngene-ngene. Yo entekke. Ayo Mas Nokmat. Urip ana. Urip. Mas ki aku meneh. Kota gede. Oh yeah. Tak kepenak timbang mau. Ditambahi Pak Dalang. Alah. Pokoknya apa-apa kok nambahi. Warga ngene-ngene iki. Mosok ya ora tambah. Aku ora nyewa kon warga ya. Pol, gak ya pol. Lah wiwit ana. Urip. Urip ana. Kota gedhe. Mbak ya mbak. Wis ora kuat kae. Wis ora kuat. Yalah. Kenah ya pinter to. Sapa meneh sik mari. Ayo, ayo Mas Isban berdiri ayo. Yo. Nek Mas Isban berdiri ayo parke. Mumpung lho iki, mumpung lho. Iki ana aji mumpung iki. Yo. Matur nuwun. Isa ana tolekku neng. Isa, wah isa kuat banget. Yo, sapa meneh si arep maju. Mas Klimen request arep anu nembang ngimpi langgam ngimpi. Yo. Ayo, lah. Wis gak pokoke berdiri ya. Oke. Okay. Heeh. Ayo. Karo Mas Ayu wong loro.
iki Klimen yo rong tau ngadeg. Heeh, ayo wong. Lah, bocah kok lene ireng ra jamak. Hop, sik. Mikmu, mikmu. Nah. Kok dadak kesetrum barang kok. Halo. Halo. Wonten dawuh Mas Dalan. Napa niki, Pak? Marepe mriko, Mas. Nggih. Wong audien kan bisa. Iya, kamera di sana. Lomba pidato. Niki kan napa? Cari. Wingkong lotrok ora. Benak no sik. Kek sembarang-barangmu ketok kabeh engko nek kowe ucul biyo halah. Wes kenceng durung? Wes, sampun, Mbak. Oh iya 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 iya. Heeh. Bawa. Apa? Rujak jeruk wae. Wonten dawu. Lah sampean ki iso nindingi rujak jeruk ning nembang ora iso. Apa kutut manggung men arep sik dawa apa sik cendak bawane ngimpi mawon Pak. Oh ngimpi oh ya aku iso ngimpi bawane bawane ngimpi jeruk wae piye kok iki dalang lho iki dalang iki heeh to kowe dalang mbah dalang kesuwen ora ya cah kali ini ireng manis woi sih kek iya aku cah keri yuk kita bisa kayak ceking karo Ronaldo hati ngamboro ing awang awang lang hei ngomong ngalangun gagasan satemadi nowo waduh suarane loro iki kaya speaker kongslet ngono kae iyalah Mas Ayu coba nengok, oh ikete keri ya ikete saya marah prono sangka logo nih iya ayo seripat seripat seripit lembehan nembrak ke sipir gandes luwes wiragane anglam lami go sedap sing sap baso sangat gitu halus ike halus selarang dadi ya.
Pol, mari tau kowe pol sakira aku pol. Ayo ayo. Nyoro yo. Mengawan wis video call kok ki pol. Hoe. Wis konangan pindho. Ra apa-apa. Dek jam. Katon bunga. Alhamdulillah. Ana perhitungan men. Heh? Kok engko gek sorote pandam sepuluhnya. Nyokoki. Heeh. Nyanya-nyanya gak iki wis. Oe. Tolong, Mbak. Wes. Arep ngenteni aku mayang. Yo kene. Kimpul. Wah senengane kok. Heeh, lenggase Mbak Agnes. Nggih, matur nuwun. Iki mawon pamundutan to. Apa? Wis sing jemenglung ana, Bu yo. Rujak suruh ana, siap. Saka Mbah Lurah, Bu yo. Iki mau yo aku yo wis nampa layang. Layang apa? Layang penantang. Nah, iki ana apa iki jenenge? Lesung jemenglung, Bu yo, dipinangkani. Heeh, ben kurke wae, Bu yo. Saiki Mas, ayo. Saka sapa iki? Iki tuh rembukan sik. Ayo Mas Oki. Ayo kur ibu-ibu. Lesung jemenglung
wis lunas, lunas. Iki jana siji sunung dipinangkani apa rujak tu, apa rujak jeruk. Ada keliru lambemu tro, ora ora apa-apa. Rujak jeruk, iya. Sapa sing kon minangkani? Ya biasane nek rujak jeruk iki saka buliat diurutke mengidul. Wah ya siap. Pokoknya gampang, gampang. Mengalor. Heeh. Bingung aku enak kene iki, ora apa-apa. Aku yo padha-padha le bingung kok. Lah iya. Di bawane mengko saka buliat engko tekan mega kepepet kumanan. Ora suwe ngono tok ora apa-apa. Butia, Butia orang mangkat deh, Butar nih, ya. Rajang, Rajang, Ires, Ires. Trimos, niku. Pak Parti ajeng bawa wong nggih, monggo. Luar paingan kok ya wong. Siki si siapa Mbak Yoga ya. Roce. Iki aja heran reng apa nek mane gayeng terus iki senyap ngene iki jenenge pendinginan. Oh ya. Engko luweh menengene ya, engko luweh sepi meneh ya. Kapan? Engko nek wis rampungan ya. Tan. Nah, aneh. Malah ngelento ya. Tan. Tan kendetan. Saja. Wis lemas kuwi Mbak Saras. Cawes. Bojone ning mburimu lho. Apen. Sapa ki? Tante, oke, Tante Sul. Tante Niken. Moke. Ya mas aku rujak iki acara jaro nang layah lambah lambah kula Jawa bacekno bener ben lambah Carolina River rawet rawet ayo Dek Mega aduh rasuwe ayo oh rasuwe bapak netole
niki kula areng neruske lakon kek matur sembah nuwun dalu punika sampun kepareng nderek ngregengaken panggung mriku. Iya. Nderekaken sugeng kondur. Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng keluarga Ibu Haryati, Pak Haryanto menika. Mugi-mugi selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap amin. Nggih, matur sembah nuwun. Berkah kagem sedayanipun. Amin nggih. Nyuwun ngapunten mbok menawi kathah kalepatan anggen kula matur ngenjang kepanggih malih sanes sedaya. Matur sembah nuwun. Matur nuwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan pokoke truk. Apa? Ayo neruske lakon. Oh iya. Iki ora tunjung, ora ngono. Lah ngopo? Iki awake dhewe sowan Ndara Janaka. Oh iya. Karo sowan bapak. Heeh, iki sing mesti sing ngejak bapak. Ya. Angin nami tepilir Sang Maha Yogi Sawasya Semati Mungwing Pacraban Sangwani ane ngalik ane ngalik Ong wijiling sasongko sangking paragrane ngarti uang kacarian putra lamun kawakasan eka wisang gini maya wisang geni Pong Wisang geni maya Wisnu Pradinto